Oke Mas Denny, teman-teman dari Sidem. Nggih, sugeng dalu. Nggih, Bagu, Bogo. PNG. Ing wengi iku nalikane aku pisan ketemu tak ungkapke sliramu pamit aku pamitmu bali ning kuthamu. Pancen sepi sak suwene kok tinggal lunga. Heeh, gur kepriye? Alah, ning opo kok dadak nangis barang. Ora suwe dilungkas aku ndang bali. Malah mau ngapusi. Kusumen ning ati. Ambung donga lan memuji. Kutha Ngayogja kang tarasa ngancani kepine rasa ati iki stasiun Tugu kali ono ing stasiun Tugu nalikane aku bisa ketemu ya pancen kapan semono kowe pamit bali. Tetep eling aku marang sliramu. Mas kondermu asik. Monggo stasiun Tugu. Waduh Mas. Pancen enak lho Mas Denny lek ngene. Enak Mas Denny. Halo Mbak Gegen. Ayo. Ora ngira sliramu pamit aku pamitmu bali ning kuthamu. Kusuman ning ati. Iya kusuman ning ati. Stasiun Tugu nalikane aku bisa ketemu muga-muga sliramu eling aku kapan kondurmu tak tunggu. Wis entek. Iki mau kondurmu wis tak enteni tekan wengi iki. Wis Mas adewe wis bertemu. Iki mau wis ngaturke stasiun Tugu.